Basuki Langgeng. Kula nuwun dipajang panjenenganipun para pepunden, para sepuh bini sepuh, Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wekdal menika sedaya pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih sesarengan adinuhung seni budaya Jawa Timur alat Tengger. Sesarengan sound system profesional Pangestu ingkang mijil saking tlatah Wonogiri Tosari Pasuruan ingkang dipun pandegani Mas Sugeng. Ugi dipun dukung kalian video syuting Tikgrafi Production ingkang mijil saking tlatah Kayu Kebek Nongko Jajar Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandegani Mas Tikno. Ugi penggemar seni tayub dalu menika dipun sengkuyung kalian karawitan campur sari LWJ ingkang mijil saking tlatah Codo Wajak Kabupaten Malang ingkang dipun pandegani Mbak Lili Agustin. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya nindakaken seni joget alangan beksan. Ing mriki kita kadang-kadang pramugari badhe anggaraken salah satunggalipun tari tradisional Jawa Timur, tari remo kembar gangsal. Ingkang badhe katindakaken artis-artis waragana saking kita Malang ingkang dipun dukung kalian artis waragana senior waragana Jawa Timur Mbak Erni. Terima sekalian kasebat remo gaya pria Sugeng Amir Sani nuwun.
Wajak Jaya. Iya. Semoga sukses LWJ. Anjar ya Li. Perdana rekod. LWJ, lali ya balaya. LWJ. Pimpinan Mbak Lili maju ke depan. Yang jili dhewe. Lili tak pimpinannya, iya loh. Perkenalan, maju titik loh. Selamat malam wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh sing ten meja-meja, selamat datang. Yang di luar sana penonton selamat datang, selamat malam. Ketemu malih nggih. Yo, kok pada awet enom sih Bu. Tapi nanam tune. Juga buat bedek-bedek yang ada di dengklek sebelah kiri. Dengklek orang ning warna kitri ku nana loh. Liyane nana sing gawa dengklek. Selamat menyaksikan campur sari LWJ Mbak Lili Agustin. Duduk Nabila dah. Oh biyen. Wis, yang penting lancar kabeh katutna ya Li. Cak Kamto lancar, katut bayi ya. Oke, semangat bersama LWJ. Maju! Kamu mundur mana nih? Maju ah. Ayo kita berjaipong. Dayoe wis menunggu mulai isu. Ya. Mumpung sik anget. Ya, jaipongan ya. Ki rundingan parah niki. Orang melok jaipongan ta. Kini loh enak-enak. Mari nih. Pelandang anyar iki. Juga buat Saibul Hajah. Semoga kajatnya lestari sukses. Rahayu selamat. Lancar rezekine ya Mbak Se. Nah, mai Pak Hadi Soekarta alias Pak Cari. Kudu jelas ya Mbak Lili. Selamat datang Bapak Ibu hadirin semuanya. Salat horek. Selamat malam wilujeng dalu. Dalu Mas. Kami ucapkan. Mas, ampun siap sedaya. Silahkan duduk menikmati hiburan. Ayo konco. Sing remo lima bersaudara soko malam. Sing hitung yuk eri sing ngerian. Ya Mas Bayu Kamto.
Abu-abu. Sing cilik dhewe mek santi. Saiki wayah Jula Juli Surabaya. Metu Monggo. rohan. Sak kecap rong kecap. Nih sekoni. Yut. Deretan bule Erni Melinda. Ah, jotek ngono. Jeneng Ngejung. kudu Melinda. Sapa? Erni Asmara. Iya, anyar ngejung Madura NR. Wes. Ngeding demak warana selampatang kenjang sape Selok potong kecek sape. bila ngejung tiga suarana bila ngedi mak suarana rasa jengkol entar kaate yo sedang Delok Pak Lemak tiga mata anda tuling ngocak Amina arasa bina Mendek sering Makasur baju Doaku sayang Seedina boleh rasa eman Seedina boleh rasa eman Jare boleh du sayang dah Kota bareng Yo Seto dua delok Pak Lemak. Ketika muntak endek tuling ojak. Warna rena ampun malam Mangkana cerita detik murah Ale ae Manantinan Pak Adi Soekarno Pola seneng duta keratika Mak ragu rasa jena Seto dua delok Pak Lemak. Ketika muntak endek tuling ojak. Daripada ojo nimbul Tunduk kaduk mater becah Ai Daripada karena umur Daripada karena umur Karena ku sanata Pasti depan Amin. Torega Sekelangkong kak Sekelangkong Mbak Erni Pada kak Asmara. Erni Nama Asmara. baru. Nama baru. Erni Asmara luar biasa. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu undangan sawadirin sekalian ingkang dahat kinurmatan. Sakderengipun dengan rasa rendah hati ing ngriki kita tas nami sedaya pramugari. Kula ingkang dipun dampingi kalian katang kula Cak Aris saking Daeng, nggih Cak Kidun ingkang mijil saking Trata kota wisata Batu ingkang sampun rawuh dalu menika. Ateges sedaya pranata cara saha pramugari ing wedal dalu menika. Minangka sesulipun saking Bapak Hadi Soekarta Jawa Ibu Dewi sekeluarga. Bapak Hadi Soekarta so Ibu Dewi sampun ngucapaken
matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten salebetipun terata pagung saengilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ananging kang utami rawuh panjenengan sedaya dipun sumuni doa saha restunipun. Pok bilajatipun Bapak Hadi Soekarta so Ibu Dewi ing wedal menika tepat dinten entas-entas nyuwargakaken para luhuripun ingkang sampun swargi. Boten kesupe kangge hiburanipun pagelaran campur sari LWJ ingkang dipun lajengaken kalian tari remo 5 bersaudara ingkang dipun promotoris Senior Waranggono Jawa Timur Mbak Erni Asmara ingkang nembe mawon asik panjenengan pirsani sesarengan kanthi lumampah prayogi sanget. Ananging sakderengipun ing mriki kita tasnami pramugari nyuwun siagunge pabutuh dumateng panjenengan sedaya. Awit kita pramugari tansah mengganggu lapipun tari remo. Ananging tujuan kita kepingin derek-derek mahargya hajatipun Bapak Hadi Soekarta so Ibu Dewi kanthi kita selipaken tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan. Ananging tujuan kita selaku pramugari boten ateges saling berlebihan menonjolaken kemampuan panjenengan sedaya namung sekedar sambung rasa kemawon antawisipun Bapak Hadi Soekarta beserta para biyata sinoman undangan ingkang sampun sami rawuh. Pramila saderengipun panjenengan sedaya tokoh-tokoh penggemar seni tayub kula suwun tidak dumateng sasana pagelaran langkung rumiyin panjenenganipun Bapak Hadi Soekarta beserta Ibu Dewi ingkang dipun dampingi tiang sepaipun Bapak Ono, Ibu Puji, Bapak Paya, so Ibu Misti dipun suwun tidak dumateng sasana pagelaran saperlu kangge anrami sampur penghormatan. Dumateng Bapak Saiful Hajat wedal kita terakan tindak dumateng sasana pagelaran. Sinambi yang ngerantos Bapak ingkang menggugati monggo dumateng gangsal waranggono ngidung meduroan gantian terutama diawali oleh Mbak Erni Asmara yang sudah tidak asing lagi namanya 2025 diganti Mbak Erni Asmara. Monggo. Torer. Nutuken alis-alisnya kayak ngeremo hilang seprapat. Gitu tutukan. Brengos kali separuh. Erni Asmara, anaknya Pak Bandi asalnya wong Adiwana. Torer. Lah oleh sembarangan nyarep politika tak gorengan Make engkau nyarep oleh tak korangan Malesaratnya kota Malang mak jauh kak Malesaratnya kota Malang malemenya dompet jeneng Riwayat Pak Hadi Soekarta
dikajak maelang pon riwayat tiga dek maelang dumoninga sempana bila maknya manongku gak LBC Lanjut. Mane mana tikareng si manis bola api tak nginom jemo jemo jadi mati rompote Jamu jahe mak teropote bola api cinta ketemu temo beri mak kerang pone apa kabun Bapak Hadi jeren masuk kak jeren masuk oh iya jeren on laonan R jika Iya. encak jeren ngecung sih nyaman kapal kencak bulan nete tak nete ya nete pereng noten nyaman gak? hebat nyaman R hampir saja bulan lagi tak lagi ya mata oleh regenteng songotan kilura edi regenteng songotan cocok kembang kirula Edi Mon songot Pak Karji songot songot banyak kan oh Pak Karyo nana songote ora sida wis Monggo Bapak Adi Sukarta, so Ibu Dewi, Bapak Ono, Ibu Puji, Bapak Paya, Ibu Misti, monggo. la oleh mana dikareng si genteng bila